rata-rata wong-wong kuwi do lelungan tapi urung paham adab-adabe utawa tata carane etikane wong lelungan. Jenenge apa-apa ki ya mesti duwe tata cara, duwe etika, duwe adab. Lah adab-adabe wong lelungan kuwi sing arang diamalke kuwi ya kuwi ndonga. Dadi nek arep lelungan ki ndonga. Ndonga omahke ditinggal, nek ra nek sing jaga ya kuwi dipasrahke karo Gusti Allah. Wong kabeh kuwi titipane Gusti Allah. Ndonga nek arep lelungan supaya diwehi keselamatan. Minimal paling sithik ki maca donga metu ka omah. Bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Dadi awak dhewe iki arep lelungan ben slamet tawakal, pasrah karo Gusti Allah. Ora teko lelungan selak kesusu, selak pengen seneng, wis sing penting barang digawa, lebokke mobil. Ya utawa nek sing melu travel ya ditata barange ngarep omah, sopire teko langsung mangkat jeriantal sing penting sangune kebak. Ora ngono. Dadi wong Islam ki ya piye lah minimal ki ya dhewe ki tata cara ki ya diamalke. Wong cara ning dalan ki ya dhewe ora ngerti keselamatan. Keselamatan sing jamin Gusti Allah. Makane ya eling-eling marang Gusti Allah. Ora sing dieling-eling papan dolan, kanca, panganan lah sak piturute. Ki engko ya ning kono dilakoni ora apa-apa. Aja lali ya donga, donga, donga. Donga, donga.